Selamat setengah siang. Berjumpa lagi dengan kami peternak cilik-cilik. Permisi Mas, saya dokumentasi. Dokumentasi dolanan. Oh, untuk YouTuber loh iki. Engko dikira YouTuber. Kurang hiburan. Iki brand iki kelompok nggo gawe kolam kan. Ah iki bose. Bose. Nah, iki gawe konten, gawe hiburan. Bukan, bojone ngebel ora tau yahene. Dokumentasikan nyicil-nyicil bahane lho bolo. Hak kol mat pinten, Mas? Karo 200. Sak kol niki. Sama 50 punjul langsung. Seholu 50. Lelek wayah mboten teles ngeten iki, mboten digrowo ngeten iki. Growong tapi Oh, sing samping sing di oh gitu carane. Ben menak lek. Ada cedek. Oh, gitu ya carane. Oh iya. Kalah karo pengalaman. Ya menak lek ngedukne lek. ora kerangkaian. Ora dadak Ora buka sampingan nanti. iya wis nangsor kabeh ora sasi tok munggah kan. Nah, Enak. ini beli loro iki ngene iki rada Suraya. Lara di pernah ini. Ini boto dari Ngrukem. Dari Ngrukem. Namanya sinten, Cak? Anu bose boto ini namanya sinten? Udi. Nah, Mas Udi ya. Udi KUA. Oh, kerjanya teng KUA to. Oh, alah iya. Nah, dene aku kadung guyon nyekikisan kaya kanca dhewe tibake pegawai KUA. Ora ngerti kok. Pijak ya kan ya. Sawu. Tuku ya. Kula to? Marah. Mriki nggih mlarak tumen mlarak mriki Pandewatu pojok niki. Nah, friend, kalau siapa-siapa yang mau cari boto sama Mas Udi daleme cedeke Patung Reok Rukem perbatasan Siwalan. Nah, kalau mau membutuhkan tenaga surprise iki Mas iki, nah, hubungi saya nanti saya tempuh nih sama mereka berdua, sama beliau berdua. Oh, seret ya. Botone mending brand iki. Tenanan enenge aku milih kono ki nyapa ya? Soale iki kodanan serendeng punjul setengah musim iki lho ndak apa-apa. Nah, aku demenku iki. Enggak harus botong lewan, enggak harus lah. Kono ya botone lemah ya saka lewan, Bran. Nah, bukti kan. Hiburan. Nah, iki bolone siapa yang mau pengen ngeterne opo, njuku opo, hubungi saya mau biar diterne dhek. Arep ngeterne sinden apa jatil njuku reok lah opo tek. Banci ya gelem banci. Oh, njuku banci ya purun. Banci gelem banci. Nah, iki lho kenane. Roso, wis pokoke segala macam material apa wae masuk uang ya masuk, ngeterning layat ya iya. Nah, hubungi kami. Daleme pundi, Cak? Siwalan. Wah, Siwalan pundi? Bulan ndak lho. Pundi? Oh, Beli Umbul. Cedek Balai Desa ta? Wah, cedek Balai Desa ta, Cak? Kulon Balai Desa niki to. Oh, alah etane selepe Mbah Man to. Oh, alah ngarepe Mukton. Oh, iya. Mukton ra boleh sushi ya, cah Tulungagung. Kanca sekolah soalnya. Iya. Kanca sekolah sushi, kanca sekolah Mukton. Berarti awakmu ning diramu. Iya. Kayak bolo ku Siwalan kayak body. Ini Jember. Piye ayi
Iya. Kuwi kan akeh kena Yasid barek akeh. Berarti kelahiran piro? Lawan 82. Lah. Berarti yo lah. Ya tuwek. Ora lah, aku itu pawat. Iya. Itu pawat nang aku. Gak. Apik tenan botone, Pren. Monggo sing arep butuh boto wis ready. Kae nang kono kae tesih saya. Nang kono isih ya. Yo komo iso 1000. Isih 1000. Tapi kan ke depannya ya tetep bikin lagi ngono ta. Oh. Wis ready. Pak Udi namanya, nggih Pak Udi. Sanding patung reok. Ya lek gawe yo mburine patung reok ya pernah kebanjiran sak linggane pinten ewu, Cak? 16. Iya, Masih 16 ya? 16. 16.000. 16.000. Iya. Masa Hancur ya. gak wis telinggo. Ya. Ora eneng. Wong eneng temu di? Saiki pas yang dia. Yang dia anu, diane. Betul. Ya Loro Allah. bali wis dekem. Bah, Dekem. lah merange pun ditata niku. Kali. Kali. Alah. Ngono iki wong ya suwe jaya ya. Iya, wong duwe duit malah. Tapi walaupun wong dhek beliau duwe duit oke karo wong masyarakat biasa menak rumah sawe. Wong karo aku ya nang kene ya guyon cekikisan ya ora ngerti lek pegawai KUA lho. Ora ngerti ya ben biasa. Iki ki aku pesen 4.000 Pren. Dadi wis sak daditane kolam iki dadi pira sembuh. Oh wis pesen iki sik. Rencana aku nang kono iki dil kandang ngono. Rencana yes, rencana jenenge rencana wong adune rong eneng wong adune ki yo akeh kok. Nggih to, Cak? Adune yo wesi yo ora cukup wesi neman paling ora yo 8-an. Semene ya paling ora ya sekitar 50 sak ya entek. Ya dadi lek ora nyicil ya apa lho. Wis mek trimo wong kaya ngene lho nyicil sik. Del-del iki wong kene iki uduk wong elit kok. Dalam? Pundi? Walah niki anu, napa niki? Ayam. Ki ayam iki tak setorne dhek bodho niku, Cak. Rencana dhisik kan ayam kan duwe 600 nang kono enak. Enak ayam bang kok. Heeh. Lah, dhek bodho kae tak setorne terus ngengeh 20 ekor indukan. Tak sampai dek kapan kae? Dek bulan winginane. Iya. Sak mentok ya? Mentok tronton. Oh, sing tronton gede-gede kok ya. Jumbo berane kae. Wah, larang malan kae. Lah aku yo nasib bae ora duwe mentok. Mentok dhisik ya akeh kan ya, tapi bukan pitik. Hah? Yo kok wong pitik cilik-cilik iki khusus cilik-cilik khusus. Engko lek wis gedhe kan dicolne terus kan mangkane tak juar mubeng iki nyawa. Tak jaring lho sampe teko kali kono sampean. Saloke jaringe sing kidul kene kebanjiran kali sak selang-selange kali tau. Terus iki kan iki ya tetep duwe pitik iki ra ketang titik iki tapi terus mari ngono aku ya lek pindah haluan sih ora ya melebarkan saya we belajar tentang perikanan ngono seru ya menawa wis jenenge urip nang desa ya sapa apa sing kena dicanda-canda ana saya. Gek mindah men ora iso ngiling. Wong jenenge barang cilik diopeni iso gedhe mindah men. Wedhus ya kuwi tak combar-comber sing anu ya sing iki lho wis sampe karo Mas iki mangke. Piye? Kan liyane lemu-lemu to. Lah babone iki kok iso ndak iso lemu. Iya. Lah ya ngerti ku ki dek kapan kae iki nang kene tak PP iki lho kok pas nretong enak telek enak. Enak cacinge alah. Ngono ah. Sijine ngono ijon-ijone ya karo sekedar ala kadang sing tak pol nih comboran.
Kayak cumburan lah oke-oke ya blenger. Bener. Heeh. Bener ini. Iya, dasar kuwi wis tak sing babon iki tak dol sak payu-payune. Iki manak pisan, Cak. Manak pisan loro tak pakan dong telo iki, telo karet iki. Mari ngene. Iya bener. Dua, Bro. Nah aku ki kami tidak ngatan blas ya. Oh iya wis. Pun mangane wis ben kono sik enak wong butuh ya wis tak anu lego lek ora enak ya wis ben kono sik ngono ae. Aku bisa nanang. Nanang putih? Nanang. Oh, nanang jendel to? Iya jindul. Aku wis endi sing gelem ngono ae, aku ora fanatik kok. Endi sing gelem kayak kita cocok ngono wis tak dolne ngono ae. Oke, friend, sementara untuk video kali ini dicukupi sekian dulu. Ini sudah 11 menit. Ora kena tiapet ini, guys. Moga-moga semua diberi panjang umur, diberi kesehatan, murah rezeki. Yang mau nikah cepat nikah, yang mau nikah dua ya cepat dapat istri lagi. Kurkuwi setiap akhir video saya tak omongin tentang bojo loro. Aku yang mbak itu sampai digremeng kurang ngono apalane janjane digremeng mbak itu bene hiburan lho. Oke, makasih ya, bye bye.